Rasane hatiku tansah kudu aku semono aku mung ora ngira nyata gedene disumbang sewu dadi tembane atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elengku nganti saiki rina wengi tak pundi kaya aji uga laku utama tetep langgeng rasane hatiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira nyata gedene disumbang sewu dadi bambange atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elengku nganti saiki rina wengi tak putih kaya aji uga laku utama tetep langgeng Sugeng rawuh Mas Yoga Panji Anom Budaya Mas Egar ya sayang ayo Pak Kardi digelak bareng ade ya sayang yo kagum narima jroning batinku najan abot ninggalke tresnamu katimbang kok gawe lara alu wongga dengok priya liya gelang alitmu koing triji sakabehe liramu wis bali marga wis ana samoning ece banget lara ati iki aku pasrah
karsane Hyang Widi Sekar pisang saumpama wis ra patut yen to aku tresno tarewangi lamba mana datang ngampah karepku ben tabah senajan pahit tak tompo tak rewangi kebapan narimo narima jroning batinku najan nabar ninggake sliramu katimbang kok gawe lara alu wong kandhang kenyalian gelang alit mungkin triji sekabehe sliramu wis lali ora dasare ana sing duwe karo aku pasamone ngece banget lara ati iki aku pasrah kersane Hyang Widi Sekar pisang saumpama wis ra patut yen to aku tresno tak rewangi lembah mana betang ampah karepku ben tabah senajan pahit tak tompo tak rewangi kebak panarima Waduh.
ayo balong pakel Dik. Pisang udan. Paribasane balong pakel baca mung kumudu seneng alok kurang baku nggone sesrawungan prayoga tumatine jarawana kolet saumpama luwe becik guyub rukun ambung rasa anglia sesegaan balung pakel ala-ala se paribasane balung pakel baca mung kumudu seneng alok kurang bakune sesrawungan prayoga tumatine jarawana kolet saumpama luwe becik guyub rukun ala-ala sing sayo ayo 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 yo Mas Wahyu yo digelak bareng barengane yo ya ya
Yo. Ayo, ayo. Kadung tresno wiko katone kencana nadyan ala ning ati wis kadung condong ya ben aja dahwet irung pesek dadi impen etobil pipi deki lambe gandul katon mungih Wisara wong citra kelangan duga alon wae mlaku satitae Awas. Go. Ah, go. Oh, ah. Go. Go. Ah. Go. Ah, ah. Weh. Go. Ah. Go. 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 Oh. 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 Go. Ah. Go. Weh. Ah. Go.
pengumuman untuk warga Desa Kedung Cangkring dan sekitarnya, pembina seni tradisi khususnya Turgojati. Jangan lupa kawan-kawan, besok tanggal 7 Agustus ya, Turgojati akan dimainkan lagi di lapangan Panji Laras. Mugi-mugi buatan kesupen bola tanggal 7 Agustus, okay? Kami tunggu kedatangannya. Kita regengkan bersama-sama bola. Kok 7 Januari ngapunten 7. 7 Januari bola-bola. Ya sepurane ya. 7 Januari bola-bola. Jangan lupa ya untuk melihat pementasan kami Turonggo Jati. Terima kasih. Ayo. Ho.
Jos. Ye, halo. Ho. Jos. Ana patayong yong. Kuwi teke sapa? Ger putraku Ana payung. ande Ana payung. Iya yo iya. Iku kang dadi asmane Yok piyok kula boten purun leteng abang emanera bisa ada ger putraku ande ana putri gangonggai Yung piyong kula dereng purun leteng biru sisane si jaga geredung ger putraku ande ayo ana patayong
Menika sampun sami rawuh anggenipun ngaturi para sesepuhipun utawi sedherekipun sepuh anem sedaya enten dipun aturi wonten dukuhan Jati ngriki sedaya wau dipun suwun krana ikhlase penggalih kan sami-sami ngrencangi nyuwun kalian Gusti ingkang Maha Suci kula namung sedherek nyinggiharaken kajatipun tiyang sak dukuhan Jati ngriki kemulan kajak kaliyan sak rombongan jaranan. Ya dene kajatipun ingkang dipun sebat tambang Suci perlu kadamel ngawruhi ingkang kawruhi karwahipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Umar ngali Utsman sak terusipun enten dipun kawruhi mugi-mugi Gusti Allah tansah paringa pandonga wilujeng dumateng jasatipun tiyang sak dukuhan Jati ngriki sumrambahipun tiyang sak dong cangkring sedaya wilujenga sak moba musike wilujenga sak tangi tileme ugi wilujenga anggenipun sami nyambut damel wilujenga rinten kan dalu wilujenga wiwit dinten menika sami sampun manggih alangan setunggal menapa kabulan dados penyuwune tambah pangestune sami dipun sesenana kalian tiang-tiang sak dukuhan Jati utawi tiang ingkang sami ningali jaranan wonten Jati ngriki sedaya. Lah ingkang saturan nggih perlu ngawruhi dumateng Bapak Adam, Bapak Kawa, Bapak Kuwasa, Ibu Bumi, Baginda Lias, Baginda Kelir, Dewi Mupat, Malaikat Kasim kang tasah paring sandang kula nedha dumateng jasatipun tiyang sak dukuhan Jati ngriki sumrambahipun tiyang sak dong cangkring sedaya. Wilujeng anggenipun sami gegriyan wilujeng anggenipun sami nyambut damel. Wilujeng anggenipun gadah hajat ngebiyakaken jaranan wonten ing taun baru menika. Wilujeng rinten lan dalu wilujeng wiwit dinten menika sasamene sampun manghitung napa kabula. Ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami dipun sesanipun tiyang sak dukuhan Jati utawi sak dong cangkring sedaya. Lah ingkang saturan nggih tekse gadah kajar malih nggih perlu. Ngaosi dar ingkang dipunca idar cikal bakal siakal bakal simbah kali. Dusun Jati utawi dusun dong cangkring sedaya. Las ngaos darmae sumateng. Danyang keblas sekawan ingkang manggen wonten tengah. 6 kurang danyang 7 kulukul 8 gurune danyang. 9 ingkang mengkoni dusun dong cangkring sedaya. Lah entenipun kawruhi mugi-mugi dasanjangku sak wilujeng dumateng jasatipun tiyang sak dukuhan Jati sumrambahipun tiyang sak dong cangkring wilujeng anggenipun sami nyambut damel wonten pundi mawon lan wilujeng anggenipun pados rejeki wilujeng rinten dalu wilujeng wiwit dinten menika sampun sampun manggih dengan apa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami dipun seseneng dherepun tiyang sak dong cangkring sedaya. Lah ingkang saturan nggih tekse gadah kajar malih kajatipun pisang setangkep menika saperlu kadamel ngawruhi ingkang dipun kawruhi Mbok Dewi Pertima ingkang mertimae tiyang Palestri ingkang dipun awaki kalian tiyang Palestri sedaya wau sami-sami ndamelaken tata rakit uba rampit jaranan damel ngaosi dar tiyang sak rombongan jaranan menawi wonten keluputan nyuwun ngapura kejawi nyuwun ngapura nyuwun wangsulan wilujeng lan wilujeng sak kanca jaranan wilujeng tiyang sak dukuhan Jati lan sak dong cangkring sedaya wilujeng rinten dalu wilujeng wiwit dinten menika sasamene sampun panggih dengan apa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami dipun seseneng tiyang sak dong cangkring sedaya. Lah ingkang saturan tekse gadah kajar malih gula gimbal gula grising menika saperlu kanteng kadamel mulih ingkang dipun mulih purwa wiwitan wetan Buddha wekasan kilen ingkang ngentenaken rinten dalu dinten 7 pekenan Gasa luku digandasa sasi 12 taun 8 windu sekawan ingkang manggen wonten uku Merakeh mendhet dinten akad legi saperlu kadamel gebiyakan jaranan wonten dukuhan Jati
Lan perlu mapas wasangar jati ngarang carik dalan kala luang. Uku malian was-wase uku jabung wuku sangar sasi tasih taun. Kala dina naga dina kala sasi naga sasi. Kala taun naga taun kala windu naga windu. Lah entene wau sirep gula gimbal. Mugi-mugi kala-kala ing sampun tumiba wonten jasatipun tiyang sadong cangkring sedaya kula sanjati. Rencana ndedonga maring Allah ingkang dereng tiniba tinulak maring Allah. Kantuna tego raujeng wilujeng tiyang sak dukan jati semrumahe ing sak dong cangkring sedaya. Wilujeng rintang dalu wilujeng. Wiwit dinten menika sasramene sampun manggihan tunggal apa kabula. Ingkang dados penyune tambah pangestune sami dipun sesela dipun tiyang sak dong cangkring sedaya. Jenang sengkala berunang kalani. Tiang sadung cangkring sedaya angganipun sami gegriyan lan perlu nyengkalani angganipun sampun nyambut damel wong teng ibu mawon lan perlu nyengkalani sak rombongan jaranan sedaya entenipun sringati jenang sengkala nebeh-nebeh kusungkane ana kawilujengane wilujeng tiang sadung cangkring sedaya ugi wilujeng tiang sak rombongan jaranan wilujeng rintang dalu wilujeng wiwit dinten menika sasramene sampun manggihan dungken apa kabulan dadi penyune tambah pangestune sami dipun sesena tiyang sak dong cangkring sedaya jeneng sepuh permetri bumi sukci ingkang dipun trepi griya tiyang sak dong cangkring sedaya ingkang kejemeran sukeran geometri bumi ingkang dipun tancepi griya tiyang sak dukan jati sedaya ingkang kejemeran sukeran geometri Ibu bumi ingkang damel kebijakan jaranan so ibu bumi ingkang dipun nambah tiyang sak dong cangkring sedaya entene dipun sringati jeneng sepuh mugi-mugi Gusti Allah tansah paringa sepuh wilujeng dumateng jasatipun tiyang sak rombongan jaranan sedaya ugi sak desa dong cangkring sedaya wilujeng sak mobak musike lan wilujeng sak tangi tilem wilujeng pinten dalu wilujeng wiwit menika sasamene sampun manggihan dongeng apa kabula ingkang dados penyune tambah pangestune sami dipun sesana tiyang sak dong cangkring sedaya A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma rabbana antina bidunya kasana wa bil akhirah amin tikasana wa qina adabana amin wa qina adabana amin Yeah.
sepeda monos sepeda kabeh numpak jarang kepang lepeng reges merenges begeges kae nuli gebes gebes lololo kae jaranan sifat metu gawe guyu bocang ganang mancalat matang kenaan jengkaplak yo sia yo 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 ya ya yo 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 ya Oh, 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 ah, oh, eh, oh, ah, oh, eh, oh, ah, oh, eh, oh, eh, oh. ya yo ayo La, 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 la. Go, ah, haha, awas. Go, haha. Go, oh, eh, oh, oh, eh, oh, ah, oh, eh, oh, ah, oh, eh, oh, ah, oh, eh, oh. Jos. Awas, go. Ah, ah, oh, ah. Ah, boy. Aduh, waduh. Ah. Oh, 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 Jos. ya Jos. yo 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 Awas. Ah, no. Ho. Ah, no. Ho. Jos. Turangga Jati. La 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 la. Awas. Oh. Jos.